lanang wae. Kecelung budhe lanang. Jiwaku. Kok jeneng kok ngopet? Jebong ta, Bos. Dini hari kira, dini hari kaya kaya bediang awalnya adem iki jam telu isuk iki lho, jam telu isuk mari olahraga dolanan setir bunder, saiki urung iso turu lanjut cangkruk nih niki nih lho, mari mangan mang. Nanti iki be friend-friend cangkruk tengah dini hari gitu pukul 3 waktu Indonesia Barat, suasana nih sunyi senyap. Dan mungkin aktivitas iki aktivitas wong-wong sing katene nang pasar wis siap-siap kabeh iki pisan. Wis arep mendasarkan dagangane iki ngono. Ah, wis lalu lintas pukul 3 dini hari pagi sudah mulai apa ya? Mulai dikatakan mungkin arep sing nang pasar, dodolan nang pasar ngono lho ceritane. Ya, bisa maneh muga-muga kabare kanca-kanca sampean channel kabeh ndek ndi nggone. Muga-muga padha sehat, padha semangat. Aja lali tetap bersyukur dan bersyukur dengan apa yang kita miliki saat ini. Dan cuacane pagi iki dini hari iki padang bulan bulane nek kono. Dan kanggo kanca-kanca sampeyan jane kabeh, aku dong tahu di sekitar ini ya, ini sekitar gonku saiki. Dan aku wasu kowe. Kamu ada? Kayak gini lah murup-murup ya. Iya murup. Murup akhirnya murup terus. Banyak nanti malan kayak. Icuk telus ya. Dilapi garing. Api unggul lor. Gue gak resek-resek kayaknya antiknya apa kemarin kan kumat ya. Oh, kumat orang seperti cah beda so. Cok sebut kayak apa ya apa tak merenek korekku berirai sompan. Cah pramuka gak iso rene korek kombina gak nek tukang nek alas kombina pramuka. Kombina pramuka akang wae kecelung bodhe lanang asu ra kabar-kabar. Jiwaku kok jeneng kok ngopet jebong ta bos. Tuh dini hari kira, dini hari kaya kaya bediang awalnya adem iki jam telu isuk iki lho, jam telu isuk mari olahraga dolanan
setir bunder saiki urung iso turu, lanjut cangkruk neh niki nih lho. Mari mangan, Mang. Nanti iki be friend-friend. Cangkruk tengah dini hari gitu. Pukul 3 waktu Indonesia Barat. Suasana nih sunyi senyap. Dan mungkin aktivitas iki aktivitas wong-wong sing katene nang pasar wis siap-siap kabeh iki san. Wis arep mendasarkan dagangane iki ngono. Ah, ya, selalu lintas pukul 3 dini hari pagi sudah mulai apa ya? Mulai dikatakan mungkin arep sing nang pasar, dodolan nang pasar ngono lho ceritane. Ya, bisa maneh muga-muga kabare kanca-kanca sama N channel kabeh ndek ndi nggone. Muga-muga pada sehat, pada semangat. Ojo lali tetap bersyukur dan bersyukur dengan apa yang kita miliki saat ini. Dan cuacane pagi iki, dini hari iki padang bulan iki. Bulane nek kono. Dan kanggo konco-konco sampean jeneng kabeh, aku rong tau di sekitar ini ya, ini sekitar nggonku saiki. Anjir, maling kawin. Terima kasih.